Rayi Sun Layung Sari. iya Wis waktu lan saate insun kudu nemoni Kang Mas Sabakingking. Paribasane lamun insun durung bisa nemoni Kang Mas Sabakingking, insun wal bakal mulih ning tempat panggonan insun. Rayi yen memang bae mengkonon TKD sampean Yayu aja kumawatir Layung Sari bakal ngincangi, bakal terus bebarengan kelawan sampean. Rayi. Padan-padane mangkat dienteni singkadoan mangga Yayune nguculaken macan dikit kok Layung Sari ning ngenteni ning kadoan. Senok arep nguculaken macan Yayu bae. bokot senok. Ya wis ayo. Iya, tak tinggal kari Yayu mengke Yayu Sari ngenteni singkadoan. Hati-hati Rayi. Sinjang kirut sejati den wayang jajar gunung pinayungan rame-rame suarane lamat-lamat tinggal bangawat keberang sing kepedian semplas kelebeane pantes luwes mati sawange sering bosaman Bapak Kusnen kang ditembangi Bapak Kusnen bosaman gede Mas Udin Robi Putekti sini banci bagja diri ketulis kekawan janji adati di kominggat terlamati makorban jiwa membelani kebenaran membelani kebajikan kalau lalu kalimat bagi alun asal kelakon kayak di maupun dedeno bina kasih ditembangi Mama Yanti kange dijangkeki panitia gede sareng Kangku Agus kang ditembangi eling-eling mangke eling-eling amung kuning donya aja lentuk kemara nafsu mati nafsu nafsu sing mantak kadung ragane sing ketempuan ragane sing ketempuan Bapak Kusnen bosan maneh gede Bapak Kusnen kang ditembangi najan dilali-lali beli bisa lali dilalipur bikelipur raja ngeprawos kasih raja ngepros kang duwe hahe kang ditembangi raja ngepros kang duwe halte ngatur kesuwun raja ngepros kang duwe halte dewek sing bayari kungsi bahala pasini rasa urang kepung tetep memiliki urang gas ngedalkeun janji kembang ros kaya sisi cai jadi saksi
Senajana perjalanan masih ado jangkane, ninggalaken Cirebon nuju Buahanten. Bok pilih panjenengan wis ngerasa lelah, wis rasa pegel. Mamaku Agus ngaturaken matur kesuwun, sesampune matur kesuwun. Boten napa-napa, istirahat krihin sesembahan. Sebab lamun dipaksa khawatir bokat anak apa-apa. Karena apa sesembahan? Lamun wis kerasa mopo, wis kerasa payah, ora liren. Mamaku Agus raja ngepros kabeh harta para tresna. Mengko panjenengane sakit, kita Kang luwih saene lirehen istirahat Kang. Mangga sesembahan. Ampura sembahan uga termasuk dirine kaula lan uga para kadang pinangeran ngiringi langkah tumindake panjenengan. Sesampune matur kesuwun raja ngepros kabeh harta sing bayari. Emang kulaku ngerasakaken setuju senalika renjang pinangeran wiraosan lawan panjenengan pok pilih dirine sampean pengen istirahat katuran aja nganti dipaksakan, aja nganti diporsir. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sesampune matur kesuwun Baperoro matur kesuwun. Kadang pinangeran ingkang kula hormati, Nggih, mangga. para elang kadang dalem, sejatine singaran salam iku wajib dijawab marang panjenengan sedaya. Sebab tembunge salam keselamatan dan rahmat saking Gusti Allah semoga dilimpahkan marang kula lan panjenengan sedaya. Raja ngepros kabeh harta sing bayari. Mulane sampeyan sing mirengaken jawab waalaikumsalam, insyaallah sami-sami selamat. Hukume wajib bagi sampean sing jawab waalaikumsalam. Mudah-mudahan salam dari budaya kita wong muslim. Amin.
mensalamkan masyarakat, memasyarakatakan salam. Raja ngepros kangge halte sing bayari. Kun mabakana salam sumbangan masjid. Ya sampean bertamu gamudu salam ya. Kadang dalam para pinangeran Mangga. sejatine wong seneng ora kurang pengalem, wong sengit ora kurang pinanggit. Anane Sun Sesarip Hidayatullah garwae pirang-pirang. Bagi wong Islam kok mengkonon julukane Sunan. Raja ngepros kangge halte dhewe serang bapak loro kanggo Agus sing ora ati. Apakah mengkonon julukannya para wali? Artinya nutburi hawa nafsu seksual. Iku bagi wong sengit ya. Aja salah sangka praduga silih panggalih. Nalika isuning tartar Cina ora mengharapkan luru wadon. Sejatinya siar Islam Janutuk ya marah nafsu sing manpa kaduku. lawan duweni prinsip wa ma yabtagi hal islami din falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirat minal khosirin. Sapa-sapa manusia kang goleti agama dudu agama Islam bakal dadi manusia kang rugi benjang ning akhirat ora bakal diterima. Alhamdulillah senajan ora kabeh ning tar memeluk dening ajaran Islam. Alhamdulillah. Raja ngepros kangge halte serang kanggo Agus paperoe keti ajali. Telata Banten kang kereh kabanda sapon marang Kakang Prabu serosoan angel Islam anjing merono ya. Karena prinsip lakum dinukum wal yatim la ikro afidin. Kelawan priwen tata cara kira-kira Islam lebu dening Banten kula ngawin anake. Takdir beli bisa dipungkir, kadar beli bisa Yaiku Ratu Kawunganten ya. Alhamdulillah senajan Banten durung 100% Islam pancaran tauhid iman lan takwa wis nunjukaken sekumna hamba rakyat Banten sekalipun durung kabeh. Dadi tujuan utama ihdinas siratal mustaqim nodokaken dalan kang lurus. disuntuk tekaning waktu wis tinggal tekaning mangsa. Kadang-kadang manusia garwae luwih sing loro sunah rasul iku salah ya. Ya bakal sunah rasul akhlaknya mudu kaya Kanjeng Nabi. Memang Kanjeng Nabi garwae luwih sing loro. Nanging pada baik itikate demi syiar Islam ing tanah suci. Ana sing modali kelawan harta benda kaya dene Siti Khadijah sekalipun usiane aduh karo Kanjeng Nabi hartane berjuang demi Islam. Sing teliti
Coba pendapat sampean priwen mungguhe ucapane kula. Ampun Gusti junjungan kaula. Lamun kula pelajari senantiasa kalimat sing dilontaraken dumateng panjenengan masuk dumateng logika kaula. Sing dingarani perjuanganipun panjenengan memang ya Allah sungguh terpuji. Manis pendran penengkat sang Kangku Agus Raja ngepros Papairo Dados setelah kula mirengaken wiraosanipun panjenengan artosa kula ku nyentuh ning sajroning ati kula. Kaya dene nembeke bae sing diwiraosaken wau bahwa ning wahana panjenengan nikahi Putri Agung ning wahana Ratu Kawunganten. Nggih. Padahal kawilang wahana iku kabeh mayoritasnya menganut ajaran-ajaran Sunda wiwitan. Ketika panjenengan nikahi kaya deneng putri, alhamdulillah kula ku ngrungokaken masya Allah luar biasa. Artinya setiap perjuangan ora lepas kelawan pengorbanan. Benar. Padahal sing dikorbanaken dumateng panjenengan iku nyawa kang minangka datu taruhane. Tapi demi agama Islam perjuangannya sekalipun nyawa sing diperjuangaken dumateng panjenengan artinya lillahi ta'ala karena Allah ning segalane kula kagum banget dumateng panjenengan. Jadi kawin aja nutugi imin ya. Nggih. Sebab kadang-kadang manusia kawin nutugi imin. Sejatinya kula masih ari Islam ya. Toliga banget angele sesembahan. Prima. Lamun jatuh manusia biasa ya beli mungkin kayak sesembahan contohnya ya nepak badan kula ki ambek lah. Masa iya sih duwe rabi loro telu jihad ya sing paling ana ya Hari iman makuat. nah Iki kok bagapinge. nggih Ladala enak sun lagi tungkul melaku nyelusuri dalan setapak samar-samar sing kadoan krungu glendengane wong lanang Mas rangda kula rangda lo Mas coba Minggir. Iya niminen dongol. minggir idi Kang wis rayuane sampeanku gila iya bener kula wong enom isin dewek Kang apa sih ya aja kegila-gila Kang wong mlatar cukup lagi nom ya kulane wirang harap tak blolihi keder buat masih pengen